Lho ya, kita sekarang ada di Magelang. Sik lho. Magelang, lapangan Sawitan Magelang. Masih bersama Mas Kenop, Pak Kentet iki. Lho. Guys. Saiki nek nyetel wis nganu dhek. Apa kuwi? Ora sungkan-sungkan lho, Jan. Wah, ngeri. 16 subwoofer Paratek bergabungan dengan Brilab. Thank you.
yo sik to je iklan. Nek nyetel ora sungkan-sungkan iki. Ngene sik, tak sepe sik. Diloske. Wis sangit purung nop. Aeromec 16 Subwoofer.